Ya, seperti sekilas cerita untuk Pak Suandi ini, dia awal dari ikut berjuang untuk melawan Belanda ini, dia dari masyarakat biasa, ikut bergabung dengan yang namanya Pak Broto itu, ya, termasuk Pak, dia pernah nyebutkan termasuk Pak Darmin. Perjalanan persis yang disampaikan tadi di Puger, ternyata di Raja Persi juga ada, dia pernah cerita itu. Setelah selesai semua, ternyata dia dari masyarakat kembali ke masyarakat. Jadi dalam cerita, lembaran cerita pejuang ini dari masyarakat kembali ke masyarakat, tidak jadi tentara, ya. Selanjutnya dia dengan adanya dia dapat gelar ini, memang dia dikasih tahu teman-temannya terus untuk ngurus masalah gelarnya, akhirnya dapatlah gelar. Jadi jadi masyarakat biasa dapat gelar, akhirnya bergabunglah pada kita untuk jadi veteran pejuang 45 lah. Oh, ambil ceritanya. Wah. Iya. Masih dikit, Mbak. Masih mulai lah. Pak Suwandi lahir tahun pinten, Pak? Selangkung. Selangkung. Iya. Antara tahun selangkung itu masa kecilnya sampai teng daerah pundi masa kecil sebelum berjuang. Ya, itu anu teng Blitar. Oh, Blitar. Masa kecilnya di Blitar. Berarti kelahiran Blitar. Kemudian jenengan ikut bergabung berjuang itu umur pinten, Pak? Kira-kira pinten iki? 14 to. Masih sekolah kok. Lah ngene iku mantan sekolah niku. Sekolah. Sampai nek didelok ningali saking umur, sampai ini umur segitu itu mulai berjuang. Terus wilayah sampai bergabung bertempur itu daerah pundi mawon? Tempur kula namung Banyuwangi tok niku lho. Oh, kok saged ten Banyuwangi pertempuran sampean? Nggih. Tahun pinten ten Banyuwangi? Tahun pinten ya? Pertempuran kapan kok pinten? Maksudnya Banyuwangi sektor selatan. Jadi kelahiran Blitar, ikut berjuang di wilayah Banyuwangi. Banyuwangi pundi mawon wilayah perjuangan jenengan? Ini kan kotane kula mengan. Ini kan musuhan kali Inggrisan. Oh, Inggrisan. Agresi berarti ini jenengan. Agresi juga. Nah, Inggris berarti jenengan. Kan Banyuwangi mawon perange. Nggih nang Banyuwangi itu terus mboten. Langsung. Nah, langsung teng pundi? Banyuwangi Jomolyo. Jomolyo. Mboten wilayah Banyuwangi, wilayah Bangi persisnya daerah pundi? Banyuwangi kan luas, Pak. Berarti wilayah sampean waktu ikut bergabung bertempur itu. Ya pas ke anu ini kadang babakan anu ini kok nggih. Bom. Gue bom itu. Oh, berarti jenengan ikut agresi militer 1. Nggih. Itu lek menurut pelajaran ngoten. Terus teng Inggris. Terus setelah ikut bergabung bertempur itu jenengan kembali tetap langsung ten pundi? Tengah teng Sidomulyo nggih. Sidomulyo. Mlayu sing anu sing Banyuwangi mlayu ngilen. Nggih kali Pak Broto napa niku? Nggih Pak Broto. Pak Broto mlayu. Terus kula mon mlayu nang Gunung Raung ngono Pak. Aman nek nang Gunung Raung. Lah engko mangane piye? Mangane engko nyang aku tak golekne. Nggih terus sampean cerita ngoten terus. Ya, ngeterne engko ya wong kene sing ngeterne nang ana gunung ya enek ngeterne iku ngomong. Berarti aku gak ngeterne, aku sing golek. Aku sing ngeterne. Ya ngoten niku. Nggih. Maklum, Pak, jenengan memang sudah mungkin ingatannya udah berkurang. Nanti yang mengembangkan Terus pundi niku? Kula belajar niku munano. Oh, melarikan diri Nggih, karena melarikan ada diri. serangan. Nggih, wedi serangan. Wah, iki ya Pak Broto bareng melayu, melok melayu, Pak Darmin melayu ngidul. Pak Broto ini sinten, komandan sampean? Mboten komandan, kula nu melok niku. Rancang. Nggih, komandan kula pun mboten enten kok, ninggal. Ninggali ten pundi? Ketembak. Ketembak. Oh, ten bom. Nggih. Komandannya namanya sinten sing tertembak niku? Kirangan namine no sinten. Supen nggih? Supen kula. Mangke saged dicari, mangke saged dicari. Terus adiknya diajak menghindar kena tembak. Nggih, kena tembak. Meninggal di situ. Adik kandungnya sampean. Nggih. Oh, nggih. Kalau Jepang teng Surabaya lho, Pak. PO berarti, PO. Anu, Terus Jepang Surabaya, terus ten ngriko? Teng mriku nggih dilatih ngomongan, dilatih Oh, ikut latihan. perang niku. Nggih. Bagus ini, bagus. Bener. Iya. Bagus ini. Dilatih perang teng anu, Surabaya. Surabaya. Nggih. Ingkang kula 15 sampai kirangan wong dikan tebih-tebih. Nggih. Mboten ngerti kula. Setelah latihan teng Surabaya dilatih Jepang perang niku, terus sampean ten pundi? Koja mawon, Koja. Nggih tasik teng niku mawon Jepang. Terus kula Jepang ayo emang ana goleki rondo sing ning pinggir-pinggir Pantai. pantai. Daerah Sidoarjo. Kula ngeten. Anu juru bahasane sing kula anu. Anu Pak, anu ning niku. Ning sanggar, Jawa ning Barat. Raja Besi. Oh, anu berarti Banyuwangi. Banyuwangi. Niku lho kidul. Londo, nggih, Londo enten mriku informasi saking sampean. Lah, ndelik piye? Gawe terowongan ning nggih segara. Lho kok ero. Ora wong gawe metu blonjo kok wong. Blonjo nang pasar. Nggih. Balike gak wasi kok. Padane nang Raja Besi, Besi. Jebul nang segara kok ora mati kan kok. Hmm. Wong ning teng terowongan, gawe terowongan teng gampenge segara niku. Nggih. Terus ning golek Jepang. Nang Jepang ya wis, ayo aku tak njupuk motor. Ayo, ayo teng Surabaya ngriku malih dituruki kan niku. Kacek Besi. Nggih. Kula napa yang iki mboten ya merah nang ndudung jerone kok. Lah aku lek dibedil piye mati aku. Lah kok nggo bedil piye ku ya apa-apa nggawa. Kula ditung iku sing ngriku Jepange, Masuk Jepang. Jepange. Kan metu karo Jepang kok nggih metu. Londone sing metu. Metu. Nggih, terus. Numpak motor, numpak motor. Dihapusi temponya dilebetaken bronjong, dilebok-lebokaken bronjong. Londone. Nggih, diuncal-uncalaken teng motor. Loh, Berarti tutup babi lebone bronjong niku. Iya, Pak. Ya Berarti dianggap babi niku berarti. Mati nek kaya diuncal-uncal ngono. Londone. Ini bagus. Limo kirangan pinten niku diuncal-uncal. Ten Raja Besi niku ten apa gua. Dibeto teng Surabaya. Lek pun niku. Entek pun. Entek terus ya. Nanti perang kali Jepang. Jepang niku napa kejam? Kejam lho Jepang. Kejam. Tapi lek kali yang Jawi mboten. Oh, kali tiang Jawi mboten. Mboten. Golek Mboten polo. kereng, nggih. Golek polo. Berarti sing dikejemi dilepakan bronjong niku londo. Londo. Oh, sae niku berarti. Bronjong ini londo. Jadi kali yang dilatih tentara Indonesia kali Jepang niku mboten kejam, Mboten. mboten. Malah justru dilatih nggih. Tapi ini niku ngelangi teng segara niku. Ngelangi mboten teng daratan ngoten niki mboten. Ngelangi. Ngelangi teng laut. Laut daerah pundi, Mbak? Daerah anu Puger. Oh, langsung Puger. Jember. Oh, latihan renange, latihan kelangi ten daerah Puger kali Jepang. Nggih, Jepang. Mulang nggih Jepang niku. Sing mulang Jepang. Nggih, Jepange numpak perahu kula teng ngisore. Ngelangi ngoten niku. Dilatih kali Jepang. Ya memang keuntungannya di situ. Bisa renang. Berarti Puger. Setelah saking ngriku, saking Puger Terus teng anu. Matulo. Oh, Watulo, Jember. Ya daerah Puger itu. Terus merambat Watulo. Dugi Watulo. Kula iki goleki ngene iku Londone, tapi mboten enten iku guane kula goleki, kula senter-senter mboten enten. Mboten enten Londone. Londone terus ngetan-ngetan mboten enten. Nemune ten Rajek Wesi niku. Oh, namung teng Rajek Wesi niku. Terus dia ada bronjong. Oh, tadi Jepang kali tentara yang dia latih Indonesia yang ada di Jepang ini mboten kejam. Mboten. Oh, mboten nggih. Mboten. Kejeme kali Londo. Komandan jenengan sing jenengan emut sinten namine, Mbak? Mboten enten sing emut to. Sing Lah sami wangsul teng anu Pacitan, teng Malang, teng Ponorogo. Sing kados Pak Broto, Pak Darmin napa niku? Niku napane jenengan? Oh, niku mboten napa-napa niku, namung kepanggih teng dalan. Teng perangan Banyuwangi niku kali Pak Broto niku. Kemudian jenengan dapat gelar kehormatan veteran ini terus pundi niku setelah pulang ke Sidomor? Itu berarti setelah merdeka. Nggih. Sampai pulang ke Sidomulyo. Nggih. Niku diputuke rencang-rencang kula dijak teng anu teng nggih. Ngurus veteran niku. Nggih. Ngurus veteran. Nggih. Nggih. Ngurus veteran tahun pinten? Tahun 81? Nggih, 81 nggih. Nggih, rata-rata pejuang niku 81, Pak. Nggih. Pejuang niku Teng Jember. Oh, teng Jember nggih. Tahun niku nggih. Nggih. Kemudian setelah niku jenengan dapat gelar kehormatan veteran pejuang. Nggih. Anune nggih piagame kan kitab perjuangan jenengan. Nggih. Veteran pejuang. Pejuang murni veteran. Nggih. Jadi wilayah pertempuran sampai Banyuwangi berarti nggih. Nggih, namung Kula ulangi wae supaya jelas artinya perjuangan sampean di wilayah Banyuwangi mawon. Banyuwangi. Kemudian secara singkat, Pak, dengan angsal gelar kehormatan terus dapat dahar tupet niku sampean bangga napa mboten, Pak, sebagai pejuang? Nggih, bangga jane. Bangga nggih jane nggih. Artinya lek enten jane niku terus pundi artine? Bangga napa mboten sampean jadi pejuang dapat gelar kehormatan itu? Nggih, bangga nggih. Setelah merdeka sampean dapat gelar kehormatan pejuang. Dengan sekarang ini sampean bahagia tidak kemerdekaan ini dilanjutkan pada generasi pejuang yang mengisi kemerdekaan? Sampean seneng napa mboten? Seneng. Nggih, seneng. Seneng nggih. Nggih. Liwat dalan sampean yang di Lembah Raung niku sae napa dereng? Sae. Sae nggih. Berarti pemerintah daerah memperhatikan wilayah yang terpencil berarti. Nggih. Nggih. Menurut sampean ngoten? Nggih. Sakniki wilayah sampean niku ya sapa ya? Nggih. Sidomulyo. Sidomulyo. Nggih. Mpun dadi kota niku sampean. Mpun. Nggih. Mpun dadi kota nggih. Nggih. Kemudian kula ulangi malih. Setelah merdeka niki sampean mau mengatakan bahagia. Nggih. Karena para generasi pahlawan-pahlawan masa kini untuk melanjutkan mengisi kemerdekaan. Sampean puas napa mboten dengan adanya para pahlawan mengisi kemerdekaan ini? Puas. Puas, alhamdulillah. Berarti kalau puas sampean berarti ada artinya perjuangan sampean iki berarti. Jadi perjuangan sampean bisa dinikmati generasi penerus yang mengisi kemerdekaan ini sehingga sampean puas. Perang kali Jepang. Jepang niku menapa kejam? Kejam lho Jepang. Kejam. Tapi lek kali tiyang Jawi mboten. Oh, kali tiyang Jawi mboten. Mboten. Golek polo. Golek polo. Berarti sing dikejemi dilepakan bronjong niku londo. Londo. Oh, sae niku berarti. Bronjong ini londo. Dadi kali yang dilatih tentara Indonesia kali Jepang niku mboten kejam. Mboten. Mboten. Malah justru dilatih nggih. Latine nggih niku ngelangi teng segara niku. Ngelangi mboten teng daratan ngoten iki mboten. Ngelangi. Ngelangi teng Laut. Laut daerah pundi, Mbah? Daerah anu Puger. Oh, langsung Puger. Jember. Oh, latihan renange, latihan kelangi ten daerah Puger kali Jepang. Nggih, Jepang. Mulang nggih Jepang niku. Sing mulang Jepang. Nggih, Jepang numpak perahu kula teng ngisore. Kelangi ngoten niku. Dilatih kali Jepang. Ya memang keuntungannya di situ. Bisa renang. Berarti Puger. Setelah saking ngriku, saking Puger. Terus teng anu Matula. Oh, Watula Jember. Ya daerah Puger itu. Terus merambat Watula. Dugi Watula. Samula iki goleki ngene iku Londone tapi mboten enten teng guane kula goleki kula senter-senter mboten enten. Mboten enten Londone. Londone terus ngetan-ngetan mboten enten. Nemune ten Rajekwesi niku. Namung teng Rajekwesi niku. Terus diadai Bronjong. Oh, tadi Jepang kali tentara yang dia latih Indonesia yang ada di Jepang ini mboten kejam. Mboten. Oh, mboten nggih. Mboten. Kejeme kali Londo. Komandan jenengan sing jenengan emut sinten namine, Mbah? Mboten enten sing emut to. Sing lah sami wangsul teng anu Pacitan teng Malang teng Ponorogo. Sing kados Pak Broto, Pak Darmin napa niku? Niku napane jenengan? Oh niku mboten napa-napa niku namung kepanggih teng dalan. Teng perangan Banyuwangi niku kali Pak Broto niku. Jadi Pak Suwandi ini mulai bergabung dalam untuk perjuangan agak keras Pak, agak keras. Sorry. Jadi Pak Suwandi ini ikut bergabung sekitar umur 14 seperti pejuang-pejuang yang lainnya. Kemudian setelah bergabung sama Jepang, Pak Suwandi ini diajak berlatih di Surabaya, kemudian untuk melawan penjajah Belanda. Menurut Pak Suwandi, Jepang itu kepada pribumi yang dilatih itu baik sekali. Hanya yang dimusuhi oleh Jepang itu adalah penjajah Belanda. Jadi ternyata Jepang itu hebat sekali politiknya. Pribumi dulu tidak dimusuhi dulu supaya sama Jepang simpati. Tujuannya kan begitu, simpati sehingga bangsa kita gampang dipengaruhi menurut ulasan saya begitu Pak. Kemudian setelah dari Surabaya bisa sudah terlatih sebagai tentara, bisa memegang senjata. Beliau ini Pak Suwandi ditanya, neng di sing enek Londone. Sing enek Londone ternyata di Banyuwangi. Banyuwangi di mana? Di Rajekwesi. Karena tahu Pak Suwandi kalau di Rajekwesi itu blonjo, kemudian larinya ke Rajekwesi, belanja, sembunyi. Ternyata Belanda itu sembunyinya di Rajekwesi. Itu informasi dari Pak Suwandi kepada Jepang. Kemudian dari Surabaya, Pak Suwandi diajak ke Rajekwesi untuk mengecek benarkah di Rajekwesi itu di guanya itu ada Belanda. Pak Suwandi suruh masuk. Pak Suwandi karena nggak baik betul takut ditembak, akhirnya yang masuk ke gua itu Jepang sendiri. Jepang sendiri, akhirnya Belanda ditangkap lima orang diwadahi bronjong seperti adai babi itu kan, bronjong, kemudian dilempar-lemparkan ke dalam truk, diangkut ke Surabaya. Ya, ke Surabaya. Kemudian setelah sampai Surabaya, Pak Suwandi diajak lagi bergerak mencari Belanda di pantai selatan, terutama Puger, tempat latihan dia renang. Puger itu adalah tempat latihan renang oleh Jepang untuk Pak Suwandi. Kemudian langsung menyisir sampai Watu Ulo. Karena di sana ada ulonya, jadi dinamakan Watu Ulo di sana itu. Setelah dari Watu Ulo, kelihatannya Pak Suwandi sampai pulang ke Banyuwangi lagi, ke Lembah Raung. Lembah Raung itu adalah sumber. Sidomulyo. Sidomulyo. Jambiwan. Itulah sejarah singkat sekelumit dari ulasan dari saya, dari Pak Suwanti. Terima kasih.